Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid. Kita lanjutkan, kita sudah sampai kepada Kitabul Jihad. Ai hadza tekeseutai kiku Kitabul Jihad, kitab nerangake jihad. Al-qaulul muhitu bi usuli hadzal kitab. Ai hadza tekeseutai iku pembicaraan yang meliputi kelawan pokok-pokok ikilah kitab. Yan hasiru karingkes ngenopo alkohol pembicaraan fi jumlata ini dalam rong global, rong kelompok. Al jumlatul ula utai kelompok pertama iku fi ma'rifati arkanil harbi. Jadi yang dimaksud jihad di sini adalah jihad yang bermakna perang, al-harb. Adapun jihad yang tidak bermakna al-harb tidak dibahas di sini. Karena al-jihad itu melikupi dua hal. Ada al-jihad yang al-harb, juga ada jihad yang tidak al-harb. Jadi hal-hal lain yang sifatnya untuk i'la kalimatillah. Semua upaya yang bisa menimbulkan tingginya agama Allah itu jihad. Apakah mengajar, apakah mengaji, apakah nasihati wong, apakah menulis buku, ya. Apakah membuat rumah sakit NU, apakah membuat sekolah, madrasah, itu semua jihad. Yang dampaknya adalah i'la kalimatillah, meninggikan agama Allah. Tapi kemudian ada jihad yang yang bersifat perang. Nah, ini nanti yang dibahas. Bukan berarti jihad hanya perang, ya. Tapi ini yang dibahas bagian daripada jihad yang berisi perang. Mulane al-jumlatul ula kelompok pertama iku fi ma'rifati arkanil harbi. Yang dalam ngawurui rukun-rukunnya peperangan. Wasaniyatu dalam jumlah yang kedua iku fi ahkami amwalil muharibin. Yang dalam hukumnya harta bendanya orang yang memerangi umat Islam. Iza tamallaka nalikane iso nguasani ha ing amwal sapa al muslimun. Al jumlatul ula utai kelompok pertama. Ai hadhi tegese utai iki ku al jumlatul ula. Wa fi hadhil jumlati lan iku ing dalam ikilah kelompok fusulun sab'atun utai ana fasal-fasal kang 7. Ahaduha kang utai salah sijine fusul iku ma'rifatu hukmi hadhil wadhifah. Ngawruhi hukume ikilah tugas. Waliman lan sapa kanggo sapa talzamu wajib menapa hadhil wadhifah. Wasani utai nomor loro iku ma'rifatul ladzina yuharabun. Ngawruhi wong-wong sing diperangi. Wasali utai nomor 3 iku ma'rifatu ma yajuzu. Ngawuri sesuatu ya juzu menang apa marifatu ma ngawuri sesuatu ya juzu menang apa ma minan nikayati sangking membunuh kena bisin fin sinfin ing dalam kelompok-kelompok min asnafi ahlil harbi sangking kelompok-kelompok ahli peperangan mimma sangking golongan laya juzu kang ora menang nopaan apa ma ai minan nikaya. Contohnya nanti dibahas tentang apakah misalnya dalam peperangan orang yang tidak ikut perang, misalnya petani, tangannya orang ono bekas tanda-tanda bahwa dia memegang senjata, umpamanya orang tua, anak kecil, wanita, itu apakah juga boleh dibunuh apa tidak? Itu nanti akan dibahas di situ. Seorang pendeta yang tidak ikut perang misalnya hanya di gerejanya saja nyanyi dong.
Wa rabi'u te kaping papat iku ma'rifatu syuruti jawazil harbi. Ngawruhi syarat-syarate kenane perang. Untuk boleh perang itu syaratnya apa saja. Wal khamisu te kaping 5 iku ma'rifatul adad. Mengawruhi jumlah alladzina yang akeh la yajuzu ra kena pal firaru. Melarikan diri anhum saking alladzin. Musuh seberapakah yang kita tidak boleh melarikan diri, dan musuh seberapa yang kita boleh melarikan diri untuk mencari bala bantuan. Wasadisu te kaping 6 iku hal tajuzu apa toh kena apa al muhadanatu genjatan senjata. Wasabi te kaping 7 iku limada kenapa alasannya yuharabun padha diperangi sapa wong-wong. Al faslul awal utai pasal yang pertama iku fi ma'rifati hukmi hadil wadhifah. Ing dalam ngawruhi hukume ikilah tugas. Hukmul jihad al muslimin. Fa amma hukmu hadil wadhifah. Amangka anapun te hukume ikilah tugas iku fa ajma'a. Monggo temen sepakat sapa ulama ala annaha ing atase sak temene. Hadil wadhifah iku fardun al kifayah. La fardu ainin. Illa Abdullah ibn al-Hasan fa innahu qurana Sa'ad bin Abdullah iku qala ngendikan sapa Abdullah innaha sa'atune hadil wadhifah iku tatawuun hanya sunnah wa inna masara sing dadeni sapa al-jumhur ila kaunihi maring anane hadil wadhif ila kaunihi maring ikilah anane jihad iku fardun fardu liqaulihi ta'ala krana pengendikane Allah taala kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Wis diwajibake ing atas sira kabeh apal qital peperangan. Wa huwa halida al qital kurhun ay makruhun. Sesuatu yang tidak kalian sukai lakum kudu sira kabeh. Wa amma kaunu anapun teanane al qital wa iku fardhon to jihad. Al kifayah ing atas kifayah, fardu kifayah. Akni ngersake sapa ingsun iza qoma. Nalikane wis melaksanakan bi kelawan fardhon al kifayah sapa al ba'du sebagiane wong Islam ya sakota mongko gugur apa kewajiban anil ba'di saking sebagian yang lain. Kenapa itu fardu kifayah? Fali qaulihi mongko krana pengendikane Allah taala wa ma kanal mu'minuna liyamfiru kaffah. Lan ora ana sapa orang-orang mukmin iku liyamfiru kok padha budal perang sapa al mukminu kafatan halib kabeh. Wa kullu wa'adallahu al-husna. Lan ing masing-masing ing sing maju perang lan sing dongkrok qaidin. Wa'ada wis janjeni sapa Allah al-husna ing kebagusan. Walam yakhruj hale ora tau metu sapa Rasul qattu kelawan babal pisan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil ghazwi untuk perang illa wa taraka kecuali menyisakan sapa Rasul ning kotane disisakan ba'dun nas ing sebagian manusia. Wa idza jtama'at mongko nalikane dadi kumpul apa mau kabeh al adillah mau apa hari ikilah adillah iktadha mongko nuntut apa zalika mongko ijtima' kauna hadhil wadhifati ing anane ikilah tugas iku fardhon al kifayah ala may yajibul jihad ing atase sapa jihad iku wajib wa amma ala man yajibu fahum mongko taiman iku ar-rijalu laki-laki al-ahraru kang merdeka budak ora wajib al-balighun kang wis dewasa cah cilik durung wajib alladzina yang akeh yajiduna kang padha nemoni sapa al-ahrar bima kelawan bekal yakzuna kang padha maju perang ngono sapa arijal ya punya senjata maju ora nggo senjata ya ming makakno awak tok maju karo senjata kanggo bekal perjalanan walaupun itu dia harus perjalanan dalam seminggu ya berarti dia ini kudu sanggup bekal seminggu al-asihha tur sehat-sehat nak miying penyakiten iya, nak ngono tak miyingke wae ben ora berangkat apa jihad kacau gitu. Lal mardo ora wong sing penyakiten
walazamna lan ora wong sing lumpuh. Wazalika utai mengkon-mengkon lal marza walazamna iku la khilafa ora ana khilaf mujud bihi indem zalik. Liqauli ta'ala, karena pengendikan Allah Ta'ala. Laisa 'alal a'ma haraj wala 'alal a'raj haraj wala 'alal marid haraj. Ora ana iku ing atase wong sing wuta maju perang kanggo tembak-tembakan tok ya. Apa harajun dosa, ora melu sing wuta. Wala 'alal a'raj lan ora ing atase wong sing apa? Dingklang. Wong sing dingklang rasa maju apa harajun. Wala 'alal maridi lan orang sing lagi lorone ora lara panu. Kadas lara tenan iki. Apa harajun dosa. Wa qaululan pengendikane Allah. Laisa 'alad du'afa wala 'alal mardha. Wala 'alal mardha wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna haraj. Ora ana iku 'alal du'afa ing atase wong padha lemah. Wala 'alal mardha lan ing atase wong sing penyakiten. Wala 'alal ladzina ora ing atase wong akeh. Laya jidu kan ora nemoni sapa lazin. Ma ing bekal yumfiquna kang iso infak kanggo awake dhewe sapa lazin. Harajun apa dosa. Hazil fardhu takhtassu bil ahrar. Utai ikilah kewajiban jihad iku dadi khusus kelawan wong sing merdeka. Wa mata yustaratu lan ing dalam kapan yustaratu disyaratake. Biya ing dalam hadil fardhu apa iznul abawaini. Izin wong tua loro nek isih sugeng. Wa amma kaunu hadil fardhu anapun utawi anane ikilah kewajiban. Iku takhtasu dadi khusus sapa hadil fardhu bil ahrar. Lan wong merdeka iku fala a'lamu. Mongko ora ngerti sapa ingsun biya ing dalem hadil fardhu takhtasmu khilafan ing ana perbedaan. Wa ammatul fuqaha utai mayoritas fuqaha iku mutafiqun. Sepakat ala anna min syarti hadil fardhu. Ing atas saat iku termasuk syarat ikilah kewajiban apa iznal abawaini. Izine wong tua loro. Biha ing dalem hadil fardhu. Illa antakuna kecuali ento ana apa hadil fardhu alaihi ngatasé wong iku fardhu ainin. Fardhu kalau fardhu ain. Mislu alla yakuna, misla ayakuna hale sepadane yen to ora ana iku hunalika ing dalem konlah panggonan sapa man pasukan yakumu kang iso berdiri sapa man fil fardhi mendirikan sapa man fil fardhi kelawan kewajiban mau illa biqiyamil jami'i kecuali kelawan bangkite semuanya bihi kelawan al fard wal aslu tai pokoke to dasare fi hadza indram ikilah al jihad iku ma barang sahabat tetep apa ma ana rajulan sakjane seorang laki-laki ku kala matur sapa rajul li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ini sak temene ingsun ku uridu ngarepake sapa ingsun al jihad ing jihad aku pengin jihad Rasul wala takon sapa Rasul ahayyun walidaka ahayyun apa to utawi wong sing urip sapa walidaka wong tua loromu apakah orang tua kalian berdua masih hidup orang tua kalian orang tua kamu masih hidup qala jawab sapa rajul na'am nggih qala ngendikan sapa Nabi fa fihima mongko ing dalem izine walidaka wajahid mongko nuli jihad sapa sira karo dali izin sik wong tuamu iznul abawain al musyrikin wal gharim idza kana lahu dain wa iki sing gawati iznul abawaini ayadat kesudaiki iku iznul abawain bahas tentang izine wong tua loro al musyrikin lha nek wong tua loro ne musyrik piye wal gharim lan izine wong sing ngutangi ha iki idza kana nalikane ana iku lahu kedue wong apa denun utang. Jadi wong kebutuhan utang pirang-pirang ya. Lah arep maju perang, njaluk izin sik. Njaluk izin karo bange. Karo wong-wong sing ngutangi dene.
Aku tak maju perang ya. Lah soalnya nadene mati kan ora iso balekno utange ngono. Waqtalafu lan sulaya sapa ulama. Bi iznil abawaini dalam izine bapak ibu. Al musyrikaini kang musyrik karone. Wa kadzalika halaqatin mengkono ikhtalafu sulaya sapa ulama fi iznil gharimi. Ing dalam izine wong sing ngutangi. Idza kana nalika ana iku alaihi ngatasé wong apa denun utang. Liqaulihi krana pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad sa'ala hale temen nakoni hu ing Nabi sapa ar-rajul seseorang. Ayu kafirullah anni khotoyaya immitu sabiran muhtasiban fi sabilillah. Seorang laki-laki takon kali Rasul. Apa toh bakal nglebur sapa Allah? Anni saingsun khotoyaya ing dosa-dosaku napa saged dilebur sedaya nggih. Imitu lamun mati sapa ingsun. Sabiran hale sabar, muhtasiban hale golek ganjaran fi sabilillah perang sabilillah. Pola jawab sapa Nabi, "Na'am ya. Oh di ngapura kabeh dosamu." Tapi ana siji iladaina. Ya Allah apa teh? Iladaina kecuali utang. Utang iki tetep ditagih besok. Nah, tapi sing ngutangi ora tau nagih, ya tetep bayar. Meskipun ora ditagih nggih. Nak wis duwe gitu. Kadzalika hale kaya dene mungkon-mungkon wau. Iladen kala wis ngendikan limaring ingsun sapa Jibril anifan ing dalem lagi wae. Lagi wae Jibril ngandani aku kecuali utang supaya. Wal jumhuru utawi jumhur iku ala jawazi zalika ing atase kenane jihad senajan diutang akeh tapi dengan catatan wa bi khasatin kan khusus niku idza khalafa nalikane ninggalke ngono sapa wong wafaan ing harta benda sing iso kanggo nutup mindainihi sanging utange wong mau. Misalkan dekne duwe omah, duwe mobil, sing kira-kira nak didol kanggo nutup utange iso. Al-faslu tsani utai fasal nomor 2 iku fi ma'rifatil ladzina. Ing dalem ngawuruhi wong akeh yo harabuna kang padha diperangi sapa alladzin. Mal ladzistasnahu malikun min harbil muslimin iyahum. Ma ai hadza tegese utai iki kuma perkara alladzi perkara istasna wis ngejabake. Hu ing alladzi sapa malikun min harbil muslimin sange oleh merangi wong Islam iyahum ing mereka. Fa amal ladzina yuharabun iku fattafaku mongko sepakat sapa ulama ala annahum ing atase sakmene alladzin iku jami'ul musyrikin liqauli ta'ala karena pengendikane Allah Ta'ala wa qatiluhum la hatta la takuna fitnah wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah wa qatilu lan padha merangono sapa sira kabeh hum al musyrikin hatta la takuna singgo ora ana ora tinemu apa fitnah dalam agama wa yakuna lan ana apa dinu agama kulluhu ya sekaben ad-din iku lillah kagungane Allah. Ilama kecuali sesuatu ruya sliwetake poma Malikin. Sang Imam Malik annahu satune Imam Malik kala ngendikan sapa Malik. La yajuzu ora kena apa ibtidaul habasyati. Miwiti karo wong Ethiopia bil harbi kelan perang. Wala Turk lan ora wong Turki. Lima ruya krono hadis ruya diriwayatake apa ma annahu satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendikan ngono sapa sapa Nabi. Baru padha ngejarno sapa sira. Al Habasyata ing wong Ethiopia. Ma wazarat selagine ngejarake sapa al-Habasyah kuming sira kabeh. Selama orang Habasyah tidak menyerang kamu,
kamu jangan menyerang orang Ethiopia. Nah, ada terusannya sebetulnya. Watrukut turka. Tambah kono. Watruku turusi. Watrukut turka. Lan ngejarno sapa sira kabeh aturka ing wong-wong Turki. Ma panjang tarokukum lan ngejarno sapa sira kabeh aturka ing wong Turki ma taroku selagine ora nyerang sapa aturku kum ing sira kabeh. Jadi orang Ethiopia, orang Turki sepanjang tidak menyerang umat Islam jangan diganggu. Terus bismillahirrahmanirrahim. Wa qad su'ila hal itu ditakoni sapa Malikun ansi hati hadzal asar saking absai kilah hadis. Falam ya'tarif mengko ora ngakoni sapa Malik bidzalika kan sihah. Lakin qala senajan hadise ora patek sahih sanate menurut Imam Malik. Lakin qala tetapi ngendikan ngono sapa Imam Malik. Lam yazal oral barbar sapa annasu menungso. Iku yatahamauna padha ngreksa sapa annas orang nyerang maksudnya ngreksa ghazwaum ing menyerang mereka. Tapi kalau ada keterangan menurut Imam Hakim hadisnya relatif luwih rada kuat. Meskipun dari aspek artinya, karena ada riwayat-riwayat lain yang saling mendukung. Kalau melihat itu, ya, dan melihat misalnya contoh lagi, bahwa banyak daerah-daerah yang tidak melalui peperangan, perjuangan Nabi itu, dalam menyebarkan Islam, seperti daerah Yaman, itu dengan perdamaian murni. Jadi sepanjang dakwah itu tidak dihalang-halangi, maka tidak perlu ada perang. Tapi kalau dakwah dihalang-halangi, lah itu baru masalah. Al-faslu salisu, pasal ketiga. Iku fi ma'rifatima, itu mengawuri barang. Ya juzu menang, apa ma minan nikayati sangking mateni, fil adu itu musuh. Anwa'un nikayah, ay hadiah anwa'un nikayah fil adu. Wa amma ma ya juzu. Anapun utawi ora mateni tok pokoke apa jenenge menghabisi nggih. Menghabisi atau menyerang katakan itu nikaya. Wa amma ma anapun barang ya juzu menang apa mafin nikayati yang menghabisi bisa menghabisi secara nyawa, bisa menghabisi tidak nyawa tapi harta bendanya atau menjadikan mereka budak misalnya. Fil adu fa innan nikayah mongko sak temene nikayah iku la takhlu ora sepi apa nikayah antakuna ing yen to ana apa nikayah iku fil amwal penguasaan harta au fil nufus utawa dalam jiwa au fil riqab utawa ing dalam kemerdekaane akni ngersake sapa ingsun al istiqbat ing gawe budak batamaluka lan memiliki al-isti'bad wa man yustasna minhu ayada tegese ku al-isti'bad gawe budak wa man lan wong yustasna dikejabake sapa man minhu sang isti'bad fa amman nikayatu anapun utawi menguasai musuh ngono wis nikah dimaknani menguasai wae alati hiya kang utawi nikah iku al-isti'bad gawe budak iku fahiya mengko nikah iku jaizatun boleh bitariqil ijma'i kelawan jalur ijma' fi jami'i anwa'il musyrikin ing dalam sekabehane macam-macam orang musyrikin akni ngersake sapa ingsun hukronahum wa inasahum lanang-lanange al musyrikin lan wedok-wedoke wa suyukhum lan wong tuane wa sibyanal cah cilike kena
Nah, untuk dijadikan budak. Sigharahum ya cilike al-musyrikin wa kibarahum. Illar ruhbana, kecuali pendeta-pendetane. Fa inna qauman krana sak temene seorang kaum sebagian ulama gitu aja. Iku ra'au berpendapat sapa kauman ayutraku yen to dibiarkan sapa ruhban. Wala yusarun lan ora ditahan sapa ruhban. Bal yutraku balik dijarke ngono sapa ruhban. Duna ayu rada. Lawan tanpa yen to diganggu sapa ilahim ar-ruhban. La biqatlin ora diganggu kelawan pembunuhan balas bisti abadin ora kelawan dadekno budak. Liqauli Rasulillah karena pengendikane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fadzar mongko ngejarna sapa sira hum ing ar-ruhban mau. Wa malan barang habasu wis padha mengekang sapa ruhban ampusami diri mereka ilahi maring ma. Mereka hanya mengekang hanya di dalam apa? Di dalam gereja-gerejanya. Watiba'an dan krana ngikuti li fi'li Abi Bakrin. Maring kebijakane Abi Bakar. Al-khisalu ahyadi dikisi. Nah, ini ada seorang tokoh besar di daerah Irak. Itu mencoba menafsirkan soal istiqbat ini. Menjadikan musuh menjadi budak itu, nikayah yang model kayak gitu, itu adalah mimbabi masuk dalam kaidah mimbabil muamalah bil misl. Memperlakukan secara setara. Karena waktu itu tahanan umat Islam di kalangan orang non-muslim, kalau kepegang tentara non-muslim, tentara kita kalau ditahan mereka, imma dipateni, wa imma dijadikan budak. Sak keluargane. Nah, karena mereka memperlakukan seperti itu, maka kita diperkenankan sifatnya untuk memperlakukan secara sama. Jadi al-mu'amalah bil misal. Memperlakukan secara sama. Itu kaidah begitu. Makanya seorang tokoh dari Irak itu, siapa lupa namanya, itu mengatakan, jikalau ada kesepakatan bahwa semua tahanan, tawanan tidak boleh dijadikan budak, ada kesepakatan seperti itu, maka kesepakatan itu juga harus ditaati. Seperti sekarang ini PBB misalnya sudah melarang adanya perbudakan, semua budak harus dimerdekakan. Maka kita ikut menandatangani itu, penghapusan perbudakan. Ya kita tidak boleh melakukan perbudakan sepanjang mereka juga mentaati tidak melakukan perbudakan. Itu namanya masuk kaidah al-mu'amalah bil misl. Itu dari mana dalilnya? Dalilnya dari Al-Quran. Fa in uqibtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bih. Jadi, itu bagian dari al-mu'amalah bil misl. Kalau kalian disiksa, diperlakukan oleh pihak musuh, ya fa'aqibu, maka kamu perlakukan mereka bimisli ma uqibtum bih, dengan sepadan dengan perlakuan yang mereka lakukan kepada pasukan kita. Dari situ sebenarnya kita boleh menggunakan perang, tidak harus dengan pedang, tidak harus dengan panah, tidak harus dengan apa? Tombak. Tapi boleh kalau mereka sudah menggunakan bubuk mesiu yang sifatnya membakar. Padahal membakar aslinya kan tidak boleh. Tapi kalau mereka sudah memperlakukan pasukan, mereka sudah menggunakan bubuk mesiu semua, pakai bom, pakai senjata senjata api itu yang sifatnya ada unsur membakarnya, maka itu menjadi halal buat kita, ngoten loh. Makanya keputusan ulama
di Spanyol yang melarang, katanya ulamanya waktu itu kan nyenengno sultane. Waktu itu sultan diusulkan untuk membuat penelitian soal bubuk mesiu. Sultan menolak karena dia suka bikin gedung senengane. Karo rabi. Anggo rabi bojone nom gaweno gedung anyar ngono. Sing indah ngono. Lah iku problem. Ketika seperti itu ada seorang ulama yang ahli kimia, biologi, kemudian menciptakan bubuk mesiu, tapi masih mentah teorinya. Butuh dana untuk penelitian lebih lanjut. Ditolak mentah-mentah. Lah, ketika raja menolak karena untuk kepentingan itu, untuk supaya rakyatnya dukung raja, ulamanya dikumpulke. Ulama sing pro pemerintah Spanyol itu. Dia mengatakan bahwa haram itu bubuk mesiu, jadi berarti penelitian untuk itu juga haram. Jadi sudah benar Sultan. Panjenengan jangan kasih dana untuk penelitian bubuk mesiu. Akhirnya terlambat. Di saat negara-negara tetangga yang memusuhi Spanyol yang Islam itu sudah menemukan bubuk mesiu, kemudian dikeroyok dari kiri dan kanan, pakai bubuk mesiu semua, dilempar dengan manjanik yang bisa sampai 50 meter, blong. Ya wis muter-muter terus kalah, total kalah, bisa. Mulane ojo kaku, jadi ulama itu cerdas kudune. Nggih kados niku lihat dulu kaidahnya. Al-mu'amal bil misl boleh itu. Kalau mereka melakukan gitu, bubuk misl kita enggak, yuk kalah. Saiki kamu pinter pencak, teng. Terus latihan mana ning masjid, padahal panah kanggo 15 meter tok efektifnya 10 meter. Lah kono 50 meter nganggo apa jenenge waktu itu tuh memang pakai manjanik duer. Yo entekno. Kuwi wae zaman era itu entek. Lah kok saiki masih dikembangke wong do ana latihan apa jenenge manah ning jero masjid bareng. Ki opo to kuwi? Mempermalukan umat Islam saja itu. Wong era sudah kayak gini. Wong saiki Amerika, Rusia, Cina dan Korea saja sudah mampu bikin misil jarak sampai 10.000 kilo. Diledakno kene 10.000 kilo duer. Bisa. Lah kok isih berpikir tentang apa? Panai. Latihan ini masjid sisan. Ya, ngisi-ngisi. Mempermalukan saja itu. Rumasane, ini sunnah Rasul. Innalillahi ngono kok diterus-terusno to ya aku. Ora eling fa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Al-mu'amalah bil misl. Jadi kalau mereka sudah punya bubuk misu, ya kita harus punya. Mereka punya misal, kita harus punya, mestinya gitu. Iseh bahsul masail, ini tidak boleh. Wah kacau. Al-khisal alati yukhayyaru fihal imam fil usara. Ayhari tegese utaiki kondisi-kondisi alati yukhayyaru kang dipersilahkan milih fiha ing dalam alati sapa imam imamul muslimin fil usara ing dalam biro-biro tahanan perang. Wa aksar ulama iku ala anal imam mukhayyarun dipersilahkan milih fil usara ing dalam pertawanan perang fi salin ing dalam apa jenenge beberapa pilihan. Minha iku saking khisal ayyamunna utayen to bebaske tanpa apa-apa, bebas murni. Sapa imam alaihim ngatasi usara. Lah ini misalnya seperti yang terjadi di eranya siapa? Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi mendapat
tawanan perang banyak sekali. Musim dingin tiba. Tawanan perang harusnya kalau dalam Islam itu tetap diperlakukan adil. Tawanan perang itu harus dikasih makan. Harus dikasih pakaian sesuai musimnya. Musim panas itu kayak no pakaian musim panas. Musim dingin itu kok no pakaian sing kandel kanggo musim dingin. Lah musim dingin tiba tidak mampu membelikan pakaian untuk tawanan perang segitu banyaknya. Puluhan ribu tawanan perang itu kemudian dikumpulkan di alun-alun. Salahuddin berpidato, saudara-saudaraku semuanya. Kalian tawanan perang. Dalam Islam, tawanan perang itu punya hak untuk dikasih makan, untuk diberikan pakaian yang sesuai dengan musimnya. Dan ketahui kalau itu tidak dilakukan kami berdosa. Saat ini musim dingin, kami tidak mampu memberikan pakaian musim dingin. Takut kami akan dosa. Maka dengan ini saya nyatakan, semua tawanan perang yang ada di puluhan ribu ini, saya nyatakan bebas. Wong do kaget. Nyekel tawanan perang siji angele pole. 10.000 wira tawanan dibebaske karo Salahuddin Al-Ayyubi. Tapi karena itu muncul dari keikhlasan dari Salahuddin Al-Ayyubi, Allah paring pituduh. Hampir separuh dari pasukan itu menyatakan masuk Islam. Dahsyat. Dan banyak dari mereka yang bergabung dengan pasukannya Salahuddin Al-Ayyubi. Sing ora bergabung wis moh kon melu perang. Aku merangi apike pol ngono Salahuddin. Salahuddin apike pol ngono masa aku tegel. Wong aku dadi tawanan kudu ngek ngono wae kok. Kok malah ora diapa-apakno malah dibebasno. Ini agama apa ini? Begitu adilnya kayak gini. Ada yang masuk Islam dapat hidayah, ada yang males wis. Kon perang karo Salahuddin wis moh. Kapor melarikan diri aja. Akhirnya menang Salahuddin. Sesuatu yang kayaknya mustahil itu jadi menang. Bismillahirrahmanirrahim. Ayamunna alaihim wis dibebaske ae, bebas. Wa mindalan iku setengah saking khisal ayas ta'bida yen to nggawe budak sapa imam hum ing mereka. Tawanan jadikan budak. Boleh. Lah kenapa? Al muamalatu bil misli. Karena waktu itu tawanan kita juga banyak dibikin budak oleh musuh kita. Wa mindalan iku setengah saking usara ayak wa mindalan sing khisal ya. Ayak ketulai utawi yen to mateni sapa imam boleh dibunuh. Mungkin mereka itu sudah terlampau banyak keganasan kezaliman sakdurunge. Untuk kayak gitu imam bisa saja mengambil kebijakan udah dibunuh aja. Sebab ini nanti kalau dia dibebaskan tetap ada persoalan. Wong ketok ganas ngene iku nak malah paten pinatan karo wong Islam repot. Dah dihukumi bunuh. Boleh. Wa mindalan iku setengah saking khisal ayak khuda utai jipuk sapa imam minhum saking usara alfida ing tebusan ditebus. Ya. Kudu mbok tebus. Tebusannya bisa sesuai perjanjian. Pamane ngene. Iki tawanan perangmu, musuh tak lepas 1.000, tapi tolong tawanan perangmu dari orang Islam yang kamu tawan ya harus dilepas 1.000, boleh. Itu namanya saling menebus gitu. Saling menebus. Atau misalnya tebusannya kowe kudu iso mulang baca tulis. Zaman Rasulullah ada itu. Baca tulis kepada orang muslim yang masih buta huruf. 10 orang. Warono ngantek baca tulis ngantek iso. Ya, ngantek iso ngitung, berhitung iso. Masa wong urip ora iso berhitung rek kebangetan. Berhitung ya iso, maca tulis iso. Ngoten niku ya kena. Ngomongane ngoten. Beda itu nanti sesuai dengan kebijakan pemerintah. Apa pihak imamnya. Mindalan iku saya khisal ayadriba yento
memberikan beban sapa al-imam alaihim mengatasi mereka al-usara al-jizyata ing pajak, dikasih pajak. Al-mannu awil qatlu. Aya ada tegese utawi iki al-mannu utawi apa jenenge iku al-mannu apa jenenge aweh kebebasan awil qatlu utawa membunuh. Wa qala ngendikan sapa kaumun laya juzu ora kena. Ada pendapat yang mengatakan tawanan perang tidak boleh dibunuh. Apa qatlul asiri membunuh tawanan perang. Wa hakana sariwatake sapa Al Hasan ibnu Muhammad At-Tamimi annahu yang saat temene laya juzu mau iku ijma'us sahabah. Kesepakatannya sahabat. Wah. Wa sababu tasababi fi ikhtilafihim dalam sulayan ulama iku ta'arudul ayah, pertentangan ayah fi hadal makna. Wa ta'arudul af'al, lan tindakane pira-pira tindakan. Wa mu'aradatu dzahiril kitab, lan oleh nentang zahir kitab li fi'lihi maring tindakane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dzalika uta mungkana ikhtilaf mau ta'arud mau iku anna zahira qauli ta'ala sak temene zahire pengendikane Allah taala fa idza laqutum mongko nalikane nemoni sapa sira kabeh alladzina kafaru ing ngomong akeh kang padha kufur fadhar bariqab mongko ai fa malu mongko nindakna sapa sira ing ngkul gulune mare mateni annahu itu dalam peperangan terusan. Terus bagaimana kalau sudah jadi tawanan? Ana usat kelakuan iku lae saurana iku lil imami kedua imam ba'dal asri sakwise ditawan ilal mannu kecuali apa membebaskan amil bid'ah utawa tebusan. Wa qaulu ta'ala pengendikane Allah taala maka nalinabiyin ayyakuna lahu asra maka ora ana iku linabiyin menang kanggo nabi. Apa ayakuna yen ana iku lahu gede nabi apa asra pira-pira tawanan perang hatta yuskhina sehingga menghancurkan ngono sapa nabi fil ardi dalam bumi artinya dibunuh. Al qatlu afdalu minal istibad. Jadi terus jadi antara pada kenyataan jeung nabi nate membebaskan dengan fidak gitu ya. Tapi ada ayat yang mengarah kepada untuk tawanan dibunuh. Al-qatlu afdhalu minal istibad. Hadza tegese al-qatlu utawi membunuh iku afdhalu luwih utama minal istibad tinimbang gawe budak. Wa sababu ta sabab alladzina nazalat kang temurun. Apa ayat fi dalam alladzi min usara Badrin saking pira-pira tawanan Badar iku ya dulu nuduhke apa sebab ala annal qatla ing atas sakmene membunuh iku afdhalul utama minal istibadi tinimbang gawe budak. Wa amma huwa anapun utai jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku faqat qatala maka temen mateni sapa Nabi al usara ing pira-pira tawanan fi ghairi ma mautinin ing dalam tidak satu panggonan. Wa qad manna hale temen wis bebasake sapa Nabi ya tahu. Wasta'badalan gawe budak sapa Nabi an-nisa yang wedok ya tahu. Jadi kalau melihat itu kok gini toh. Tawanan perang itu kalau melihat sejarahnya tadi saya buka hadis-hadisnya itu tampaknya kok melihat jenis tawanannya itu. Kalau tawanannya itu pendendam, pokoknya kita dibebaskan bahaya, jadi pateni. Ngoten. Kalau tawanan itu kira-kira kalau dibebaskan dengan bayar denda tidak begitu berbahaya, ya enak diambil denda. Jadi di sini seorang imam tentu harus pandai-pandai melihat situasi. Ngoten. Nah ana wong ketok iki dendame gede, iki nak tak lepas senajan dengan bayar denda, dia akan tetap memusuhi, ya kapan dipateni. Tapi kalau sekiranya dia sekiranya udah ada dendam atau kurang lah misalnya gitu, ya cukup bayar denda we. Hal tustabadu apa toh kena didadekno budak
sapa ahraru zukuril arabi. Wong merdekane lanang-lanange Arab. Wasti'badu ahli kitab lan gawe budak ahli kitab. Waqad haka temen ceritakake sapa Abu Ubaid annahu sak temen Nabi ku lam yasta'bid urung tau gawe budak sapa Nabi ahrara zukuril Arab. Ing wong merdekane lanang-lanange wong Arab. Wa ajma'atan sepakat sapa sahabat ba'dahu sak Nabi al-isti'badi ahli kitab. Ing atase kena gawe budak ahli kitab. Zukranihim yo lanang-lanange ahli kitab wa inasim lan wedok-wedok ahli kitab. Faman mongko te sapane wong qira'a lamun berpendapat sepaman annal ayatul khassata. Sak temen ayat kang khusus bi fi'lil asara kelawan nindakake memperlakukan pira-pira tawanan iku nasikhatun. Menasakh li fi'li maring tindakane Nabi. Polang mongko ngendikan sepaman. La yuqtalu ora kena dipateni apa lasiru. Wong sing jadi tawanan. Wa man tesepane wong qira'a berpendapat sepaman. Annal ayat sak temene ayat iku laisa ora ana iku fiha dalam ayat apa zikrun penyebutan liqatil asir. Walal maqsudu lan ora ana apa sing dituju minha sing ayat apa hasruma ngususake barang yuf'alu kang ditindakake apa mabil usara kelawan pira-pira tawanan bal fi'luhu bal fa'al apa fi'luhu ya bal fa'ala balik nindakake sapa Nabi hu ing ma yuf'alu bil usara mau sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa utai fa'alahu mau iku hukmun zaidun hukum sing tambah alama ing atase barang fil ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi kok ngotor-ngotor wayu hatu landi apa jenenge dibuang apa atsbu wayu hatu lan dibuang apa atsbu maidu ala liwaqo akan terjadi ngono apa atsbu fitarki qatli usara badrin ing dalem ninggalake mateni sapa jenenge tawanan-tawanan Badar. Bismillah. Nggih. Kala ngendikan ngono sapa man bijawazi qatlil asiri kelawan kenone mateni tawanan perang. Wal qatlu utai mateni kuwi namanya juzu angune menang apa al qatlu iza lam yakun. Nalikane ora terjadi apa kelakuan iku yujadu ditemoni apa al qatlu ba'da takminin sakwise ada jaminan. Wa hadza utai niku lam yakun yujadu ba'da takmin. Iku ma pendapat la khilafah karena khilaf mujud bi ilma bainal muslimin. Wa inna makhtalafu an fi niswaya sapa ulama fi man ing wong ya juzu kang menang apa takminuhu menjamin man mimman saing wong la ya juzu kang ora kena dijamin sapa man. Man ya juzu takminuhu. Ai hadza tegese iki ku man range wong ya juzu menang apa takminhu jaminan iman. Petafakulan sepakat sapa ulama ala jawazi takminil imam. Ing atase kenane jaminane imam. Wa jumhurul ulama utai mayoritas ulama iku ala jawazi amanir rajul. Ing atase kenane oleh memberikan jaminan seorang laki-laki al-hurri kang merdeka al-muslim muslim. Illa makana kecuali pendapat kana napa maiku minibnil madsyun. Hai suyara sekirane berpendapat sapa Ibnu Mas'ud annahu sa'atune amanur rajul mau iku mauqufun digantungake ala iznil imam. Ini sebenarnya Ibnu Mas'ud malah tapi dhewean pendapatnya. Jadi aslinya pada umumnya pendapat umum itu setiap orang mentakmin seseorang menjamin
keamanan seseorang, tapi dia harus menjadi penjamin. Itu menjadi aman orang itu. Amanul abdi wal mar'ah. Tapi nak Ibnu Mas'ud kudu sepengetahuan seizin imam. Amanul abdi wal mar'ah. Waqtala fulan sulaya sapa ulama fi amanil abdi. Yang dalam oleh jamin seorang budak laki-laki. Wa amanil mar'ati lan oleh jamin budak wanita. Fal jumhuru mongko te mayoritas ulama iku ala jawazi. Ing atase kenane amanul abdi. Wa kana ana sapa Ibnu Mas'ud meneh. Wa suhnun iku yaqulun amanul mar'ati utahe oleh jamin seorang wanita iku mauqufun digantungake ala iznil imam. Tak sing wedok nggih. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah la yajuzu ra kena apa amanul abdi oleh jamin seorang budak illa ayyuqatila kecuali yen to melu perang sapa al abdu. Wa sababu ta sababi fi ikhtilafihim dalam sulane fuqaha iku mu'aradatul umumi oleh nentang dalil umum lil qiyas. Amal umum anapun te umum iku faqauluhu mongko pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al muslimun utawi wong Islam. Zahire iki ya ora bedakno apa jenenge budak ataupun merdeka iku tatakafa'u senilai apa dima'uhum darah-darah mereka al muslimun. Wa yas'alan kena apa jenenge berusaha bizimmatihim kelawan menuntut zimai al muslimun sapa adnahum paling asor al muslimun. Jadi misalkan orang yang paling bawah pun umpamane bapake ngate dizalimi wong liya umpamane ngoten, dia boleh menuntut meskipun pelakunya itu seorang pegawai besar misalnya. Wa hum halita al muslimun ku yadun satu tangan. Harus satu tangan. Alaman ing atase wong harus bersatu. Siwahum kang alaman ing atase wong siwahum kang selaine al muslimun. Ya hati-hati iki ora jalan ketika sekarang ini sesama muslim malah paten-pinaten kira. Kudune satu. Bahada mangko utahi kilah qauluhu mau iku yujibu nimbulake bahada amanal abdi ing bolehnya memberikan jaminan seorang budak laki-laki bi umumihi kelawan umume hadis. Wa amal qiyasu anapun te qiyas al mu'aridu kang nentang lahu maring hadis mau iku fahuwa mangko al qiyas iku annal amanah. Saat temene memberikan jaminan penjamin keamanan iku min syartihi iku termasuk syaratnya al-aman al-kamalu ada. Iku min syartihi iku termasuk syaratnya al-aman al-kamalu te kesempurnaan. Wal abdu te budak iku naqisun berkurang. Bil ubudiyati karena sifat budaknya. Fa wajib maka wajib wa yakuna yen ana iku lil ubudiyati kanggo sifat perbudakan apa taksirun pengaruh fi isqatihi ing dalem gugurake al-abdu. Budak tidak boleh menjadi penjamin keamanan. Kiasan krono gawe kias ala taksiriha ing atase pengaruhe al-ubudiyah fi isqati kasirin ing dalem gugurake banyak minal ahkami sing berupa hukum asyariyati. Wa ayu khososo lan itu dikhususake apa dalikal umum biadal qiyas. Ngeten iki aman akad aman itu gimana toh? Namanya mustakman kafire. Kafir mustakman. Ada seorang kafir. Terus orang muslim, keluarga muslim membutuhkan dia untuk merawat misalnya kebunnya. Terus dia akad istiqman dengan orang itu. Kamu kerja di tempat saya, kamu akad aman. Kalau sudah diakad aman oleh pemilik kebun itu, seorang muslim, maka dia tidak boleh diganggu oleh orang lain. Adalah. Meskipun dia kafir. Maka anak kafir mustakman namanya. Yang seperti itu. Nah tadi yang dibahas, bagaimana kalau yang penjaminnya itu wanita, penjaminnya itu budak, itu yang masalah. Tapi Ibnu Mas'ud orang peduli senajan dudu budak, lanang merdeka, tetap harus seizin imam. Itu Ibnu Mas'ud. Dokternya kalau menurut sistem negara modern sekarang ya Ibnu Mas'ud itu yang dipakai. Sekian dulu, alhamdulillahirabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.